kuwi jane nek nyawang karo kowe iki mesake. Wis sampe ngono ae. Iki jane wis priyayi sepuh. Sing jeneng wong tuwa kuwi Sembur, Tutur lan Wurwur. Artine apa Sembur? Tutur Wurwur kuwi. Sembur kuwi werdine sing jeneng wong sing kladuk yuswa kuwi sok mandi apa sing dadi sabane. Upamane ana anak kudumu sing panas. Waton percaya tok suwuk tok demu mesti mati. Wis rasan datang nganggo berobat barang. Kuwi sembur. Yo nek tutur kuwi apa? Tutur kuwi sing jeneng wong patut kanggo ditutur karo anak mergo ala apri bocah kuwi tergantung orang tua. Nek wong tuane nyimpang bocah mesti dadi bocah sing ora ngajar. Ning nek wong tuane temen bocah kuwi mesti bakal temen. Kudu mesti. Aku malah ngengel. Saking iki ngene ya. Sing jeneng sarung aku biyen karo pesrawuan saiki iki wis beda. Wis beda. Zaman saiki sarung nek ora ngati-ati bakal kejlomprong ana jurang kasangsaran. Mergo bocah-bocah saiki iki do bedah apa sing dadi mari wong tuwa. Oh ngono to Pak. Iya. Ngono kuwi lho. Wis kuwi nabat nandi-nandi kitih. Iki bocah sing mergo bedal saka waware wong tuwa, bedal saka pituture wong tuwa. Njur srawunge tekan kono-kono, njur gampang kena pengaruh, njur gejlomprong nang jurang kasangsaran. Mula nek duwe anak kuwi kudu sing ati-ati meneh. Mbok ngono ya Pak. Aja dipadhake karo jaman biyen, bedane sadoh banget, Mas. Pitutur lha iya, njur wurwur apa wurwur wis ten mawiti anak. Ora gablek bondo, mawitana kepinteran iku naping bocah anggone bakal gawe kita. Ngono. Lah iki kudune dadi pandome wong tuwa bagusi joget-joget barang iki apa. Mbok ngelingi umur wis meh 70 taun. Wis 70 taun iki menepa gedhekno panembah. Nek ana kanca-kanca do salat melu salat ora malah ngrasani aku lawas semun. Sapa Leni Mariati? Undilmu utawa Lisa Mariati? Meneh ya. Mbok aja grubyuk kaya cah nom-nom. Mau bengi tekan glagah barang apa kowe? Goleki pacare David kok kowe ayo. Cenanangak ora. Kok yo ngene dapur wis tuwa. Wis 50 taun umure. Ora sah gleleng. Mane. Go hiburan apa kok ora bulu dusan tekan hotel barang iki kok ngono ya Mak. Ngono kuwi mbok srawung karo sing wong pinter, srawung karo wong sing gedhe panembahe. Mujo hawa wis pol biyen kowe iki. Saiki ngerti dadi wong tuwa sing jeneng umur 50 taun wis gampang keterak penyakit. Aku ra ngucap kemung. Oh ya wis. Aremu modar ya luweh. Pak nik iki ditimbali sowan. Iki ditimbali sowan ana ing Karanganyar, Gading Harjo, Sandeng, Bantul, Ngayogyakarta. Oh ya Mak. Prikala semono sing tindak buku tonyan ajari kutuwa masus. Terus sing asli dadi PN. Karo Pak RT, karo Suwardi, Pak Mantan Dukuh, Pak Tresno. Oh ya Mak. Nganti gergeran nganti pol-polan ibu guyu
yo nang aku. Jebul isine iki pamitan karo awake dhewe. Bapak mantan Ibu Krisna wis kapundhut ana ngajuan kayangan bodho. Ya muga-muga di ngapura dosa utane ditampa amata bersihane dipapake ana ing papan pasuwan. Monggo wingi ing jamane arep nyawer karo binatang tamu ya apa binatang arep nyawer sinden karo arep nyawer dalang iki ngendika aku sesuk sing tak sawar paling akeh dalange ngono dadi engko nek no saweran kudu akeh dhewe ning usul cangkemmu ora aku ora ngomong usul kok Agus ora beda ora aku urung ngusung lah iki. Lha ya Mak. Iki acara apa? Iki acara bersih dusun. Wis dimundikake Bapak Kanjeng Bupati. Oh, bersih dusun utawa mati dusun beda. Apa nek mati dusun? Merti iki memetri. Dusun wis ana. Iki mati dusun memetri tinggalane para nenek moyang ya wayang niki. Iki tinggale para simbah kepara biyen kanggo sarana penyebaran agama Islam. Kanggo penyebaran agama Islam karo panjenengane Kanjeng Sunan Kalijaga. Dadi nek wong ngendikake wayang iki musyrik ya mung durung ngerti wae. Iki perane gedhe tumrap agama Islam ane. Ya Mak. Pementri yang bersih dusun, bersih kilesik dusun carane iki warga Karanganyar sengkut berbut tumandang ing karya ngresiki dusune karo ben resik ora katerang penyakit sampeyan diresiki wingi padha ana sampeyan ndongake sing padha disini suwan ana tebet suci paling sing paling baku apa ngresiki ati sing jeneng manusa ki sepi saka hutan sing ora digok sing adol sing apik ayo bareng-bareng goleki sing kula suwun keguyuban lan kerukunan. Ngono kuwi Pakne, monggo dirawuhi Bapak Wakil Bupati. Ngono ya Mak. Ibu Panewu ya rawuh. Saka Koramil ya rawuh. Saka kepolisian ya rawuh. Iki lurah-lurah ki wonten dusun kene ya padha rawuh, pamong-pamong padha lenggah, lan para-para sing ora kasbutake iki ya padha rawuh padha lenggah prisani arang wujudi awake dhewe. Ya Mak. Iki disusul Pak Budi Kuntoro sak Wadyabala ana wong 15 ya rawuh ana kene. Mulane ana gudang barang soyan tekan iki barang ayo ngerti kemarin aku kok ya benar. Ana kuning-kuning barang iki apa? Keratine. Kok ijo kuwi apa tenor? Wis ora apa-apa lah iki wis tresno. Iki Pak Purlawa sing lenggahno. Bogoran ya Pak. Rawuh. Saka kula praga Mas Joko Metik ya rawuh. Ora sarene iki ngopo ta? Iki minggu gawe alasan pamitan karo bojone nduk wayang engko nang kene paling mulami sajam terus minggat dono kae. Ora. Nepane ya Mak. Muga-muga sabane panggihan ing iki warga Karanganyar kasing mangos Bogobaya, kasing Kuruswa Trimala, tinebihna saka Gudha Rencana kabeh mantin marang Karayan. Amin. Sing padha indane amung tani ora kathah awan andurane subur makmur gemari para jinawi sing padha ngasta begawe ing dalem mundak pangkat mundak bayar. Sing padha ngasta dagang laris dagangane bathine akeh. Muga-muga lancar kabeh maneh. Sing penting sehat
panjang umur. Iki nampa layak. Apa kuwi? Bapak Basuki iki sing kagungan dalem kene. Kagungan dalem. Ki Bapak Basuki. Karo sampun sehat. Sehat iki mak wingi diparingi ganjaran gerah. Aku teko dok terus wah sumrengak. Menter. Abang cahayane cetha sehat. Ya muga-muga sehat panjang umur amin. Menika ngleksanani panyuwunanipun Suwargi Mbah Tresna Atmaja, Mbah Mantan Dukuh. Mbah Mantan Dukuh Karanganyar mriki kuwi arep nyawer Ibu Sinden. Nderah nyawer. Iya. Karo dua bintang nek nyawer Elisa iki padha karo nguyai sedaya. Wis bintang tamu di atas angin luyo payu laris. Dadi nek nyawer sakita padha karo nguyai segara kuwi nang pape saweran sakita mau dineke darane. Yo kok rasa. Iki jenenge usulke mongke. Iya kok yang disawer ngono. Ah ning ditut ngono pung 20 punjul. Nek nyatus wis 2 juta punjul. Engko durung tukang sone. Engko iki bapak meneng bae kaki cah durung istirahat sama-sama. Engko urung live streaming kuwi Mas Nato kuwi Kurniawan Gunel Kresna Jono meneng bae iki wong iki ngurusi sama-sama. Jogja Live toh? Iki bersama Jogja Live kalau channel-channel wis lumayan. Wis ra tau pisah karo awake dhewe la yo. Engko durung supir bis njaluk. Supir truk yo njaluk. Mengko peniti yo njaluk, sono darmik teko rene. Njaluk saweran terus wawanake wong kae. Lagi butuh kriyan atau dipakani. Ngono ya, Pak. Ya kene wae sing penting ku minangkane apa sing dadi pangurutane iki luwari punadi. Ha ya. Yen kaping pindhone saking keluarga Bapak Basuki gadah haul bilih Bapak Basuki sampun sehat, keluarga ugi badhe nyawet Ibu Sinden dua bintang tamu lan Bapak Dalang ayo mokae atur mokae. Iki mengamping keluarga Bapak Suranto kasuwun reneng bawa podang kuning. Oh, podang kuning. Awit panyuwunanipun Bapak Basuki ngluwari ujaripun rakane kami. Oh, ngono ya, Mas. Yes, minggu. Ngodak diarep-arep si Mbak Elisa karo adikku si Lilik. Lilik ki lanang beda. Jare Lilik. Nek niki lanang diganti jenenge sapa? Lisa Maryati. Lisa Maryati ku ya. Yo dispoti nganggo aja diperoki. Oke.
Simbah Basuki kalian Bapak Pak Saronto Suranto Saronto oh Saronto Pak Saronto menika ingkang ajeng wonten pamantikan menika Pak Saronto ingkang ngagem kaca tinggal Sini Pak Basuki kali Pak Basuki kan di kaca tinggal niki sing jam kedua to menantu putra kanggo basa Inggris nek arep karo mantu iso ora kumpul iya sane dhewe-dhewe yes karo no menika kalian Pak Saronto rumiyin nggih macange menika Pak Saronto Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inganipun para bapak tamu undangan boten saged kula sebataken setunggal-setunggalipun sanggih para tamu sedaya ingkang bagya mulya kersa rawuh lenggah satata wonten ing kalih-kalih menika. Lumantar ugi panuwun kula badhe milih sugeng rawuh ngacan para kaset dhateng bapa dalang sak putripun. Kepareng kula matur minangka makili Mas kula Basuki. Nggih Bapak. Nggih. Jenengan nek ampun nimbali kula ampun Suranto niku mangke lek gaya ngomong abot, Pak. Lha pripun Wong seneng kula niku Saronto. Oh Bapak yo iki Mas Saronta Saronto Di Saronta nggih saged. tulisane Saronta Matur para bapak sedaya menika kula mangkili Mas kula Basuki. Saderengipun ginanjar sake menika nate ngendikan kalian Mas kula almarhum Tresno Atmojo mantan Dukuh. Pak Dukuh Tresno Atmojo menika nate ngendika kalian Mas kula. Lek sesuk pembenaran nek dalam kuil manggon yang benamu aku nyawer Bu Sinden karo 2 bintang tamu lan Pak Dalang ora kuwi aja ngene lho contohane lho lan dilalahipun Gusti Allah sampun kepareng nimbali sowan ngayunan iki sido iki munagi kegasingan menika rasa doang Kang Mas kula menika rumaos napa nggih rumaos tresna sanget kalian Mas Tris almarhum menika aja nganti dadi bebane Mas Tresno Atmojo sesuk aku sing nyuli ngrampungke mugi-mugi kisos lumantar Mas kula Basuki wonten rekalan menika nggih Pak nggih. Suwanipun Mbah Tresno Atmojo husnul khotimah. Boten wonten urusan sesami-sami. jadi iki ngeten Pak Wiyoga tidak termasuk to Boten. Nek anu Pak Wiyoga mangke bangun rampung mayang sik nyawer Pak Dalang. aduh berat ini Nggih to, nggih Mbak Elisa nggih. beres-beres apa malah 2 bintang tamu kalian Pak Dalang menika Pak Dalang ingkang nyawer iya Ingkang kaping kalihipun menika rak ujanipun Mas kula gandeng diparingi mari arep nyuli ngerampungke kaule Mbah Tris. Kaping kalihipun para putra wayah garwa ipun Mas kula niku nggih ujar kaul iki gandeng bapakmu wis mari sehat leneng rumah sakit 15 dina sesuk pokoke keluarga iki arep nyawer Pak Dalang Bu Sinden lan 2 bintang tamu kula tungake sehat panjenenganipun pindah saking Gudo Rentono bangun nak dongake ana ambil-ambil bangun Neng tungake kaya neng ngiri ampun dipresani ageng alitipun lho kok delok mengke tekan omah nggih biro iki ngono nggih
Nggih Mbak Elisa, mangke jenengan genten nyawer Pak Dalang wong niku nguyai segoro. Nguyai segoro. Nguyai segoro saestu niku. Punadi ingkang salajengipun Mas Basuki niku kok ya sing dipilih adine. Nggih. Aku sok rengeng-rengeng ngono to. Di ngoten. Niku Pak Basuki. Nggih. Wah, bener. Ayo koyo nek Mbah Buto ngetok ke Petruk ae. Pripun niku? Oh, yo ngirim-ngirim ngoten. Oh, ngirim. Ya, mangke gandeng wonten dalang Mbak Elisanya di dalang. Panjenengan nek tembake ora pas ya mangke dipututi. Pas niku pas kok niku. Kayak belum lepas ke skin buri. Oh, wis sisa sa. Gandeng boten Wis sisa apa. pas lah. Kula tak nggawa catetan. Siap. Lah niki terus pundi urusane sing niki ngoten. Mengkose. Aku proses. Sabar kok siji sel kawul iki loro iki ngono dua kawul. Selamat bae. Dua kawul. Kula tak ngrampungi panyuwune Mas kula. Niki sinten Mas Malik? Iki Mbak Ija. Iya. Nikeles. Anak garwanipun. Nikeles. Garwane sinten, Pak? Nicholas. Oh, Nikola. Nikeles. Nikola. Nicholas. Lah sojo, mungkin jenengan sing Pak Eso Mas Nikolas mungkin kali kula ngomongan. Bahasa Inggris. Mengantuk gedek tok. Nah, menika saking England aslinipun. Oh, England. Nggih. England iki nganu. Sekarang iki sak desa kali iki. Mas England, you sini. You. Ngambil. Kemon. Mas Nikolas. Saudara. Wah, iku pun kabegsanipun Pak Dang urung-urung wis diparingi sih. Alhamdulillah. Nggih. Iki anu napa? Kula kan ngrengeng mawon dadi mboten sangat musik ra apa-apa, soalnya nek kleru ndak anu ketara nggih. Pen mari jarekan kula. Oke sing njaluk rengeng-rengeng ki ajine kok mlakan masih kok njaluk kok direngeng-rengeng ke. Lah niku kula udahane kadang wis pun sehat. Kula ya pun rada sehat, Mas kula ya pun rada sehat. Alhamdulillah. Mak aku kembang di pondok sing Unging kadung rumambat ing krambel gading Wagi suami kiai suami bapak ini ana random menyang senggang medak nyangking mendong manuk udang amin saing papah gedang nucuki waing kemundung Kiai Dudung ngumbah gadung kepleset ke semplung gadung Yung ya anakmu mongen biong
Mak aku gemang di pondong sing klambi matur nuwun. Sebenarnya yang gumyak ini nganggo musik. Kira gumyak yo, Pak. Kudune biasane ngomong ape. Guru Pak soalnya dibalani kok ngomong ape ya balani. Ora serem ya kok. Yo. Nanti sawer jarene, nanti sawer. Ora. Balani. Iya balani. Suwe guru Pak, yo kok ngomong ape. Yuk. Luar biasa. Iki sing bengok seru kula lho, Pak. Sing bengok sing paling seru kula. Matur nuwun para Bapak sedaya menawa ingkang saged ngertinaken. Niku ora kala ngrang-ngrang Mas nggih. Nggih, mari sehat isuk maju atine. Mari sehat gitu, Pak. Besok wayangan di tadi. Wayangan, Mbak. Wayangan mulai. Lajeng mudaneni Mas kula wau kan bawa kodang kuning Mbak Elisa mangke sing ngajengaken. Oh siap. Nggih. Rasane wong nandang tresno kapranan si kodang kuning pung rusake lamun bisa manding epo bunga rasaku deret ireng Masih dompet tuh rada tarik. Dalane kacau. kameli sing ireng ki apa ya? Selerete kok kita selerete ireng kok. Ayo Pak ireng ki. Saya sing ireng. deret ireng
Nanti belang apa kemudian? Yen Cipodang nutut ati Itu mampu hidup kaklok kira kurang atur. tak seranani sun dikatku luting pendo Bapak, kodang kuning nggih. Kodang kuning. Lah wong sing salah kula wong jare terus digameli ya. Lah itu Boten. Kalau sekren. sumanggaken Mbak Elisa niki sampun paripurna niki lajeng wonten titipan panjenengan. Nggih. Mangke tesih wonten prahmen uwinah jingga. Mangke niku nggih rayi kula mantan iku saking Sabrang Kilen. Pundi? Tak Sabrang Kilen. Pandan siku. Nggih. Weh. Mas Buta cekonek germo iki. mangke nyuwun digameli blendrong mbuh jangkep mbuh ora manjoget ana niku nggih. Mungkin Ketoprak. blendro mriko joget kula ngono balas mati nggih. Nah, nggih apik. Apik mawon mboten apa-apa. Monggo Mas Basuki anggenipun badhe paring saweran kajenge dilanggamke. Kula kembangaken Bisa. nggih. Mas Basuki izin. Nggih. Esok awan tengok wis ora bisa. Aku lagi sing sayang. Atur pun tamu.
Oh, ternyata paling oke Magdalena. Kandang iki mau ngarep amplop loro. Amplop loro. Terus apa meneh mau amplop akad. Amplop Sing jeneng kabejan ora kena dimereni. Amplop 5. 5. Wah, iya, sampe 5. Kepinteran iso diudi. Keterampilan iso diudi. Ning nek kabejan ora kena. Iki dadi bejak kudu ora kena meri. Iki kok kamang dicolong anakku. Ono ya kan yo yo. Iki baku, wah iki baku. Engko gak ganjar utuh. Kuwi ana beberapa rokok ae ana pira. Lah iya, arep ngenai pira mburi yo. Mburi iki ya digawe ra ketok sak Sak konek kanca-kanca saking apike. Masa Kuwi rezeki pira petita barene to nyo. Pak yang mana? Bel. Aja percaya kan. Sik iki mau jarene apa rezeki Heeh. dewe-dewe. Dewe-dewe. Nah, iki ana rezeki anyar meneh. Nggo sapa? Buat siapa ini enggak tahu nih, Pak. Tunggu Pak. Pak Dalang. Ini nggo dalam meneh tak kan. Niki kula medun. Mas nek dengan buku kula yang ora dikendami kok. Kendame mang paling Oke. Kangge sinten? Oh, kangge Oh, tinggi Mas Bayu. Lantani kula. Lantani kula. Rezeki iki dewe-dewe. langsung lawan boten lewat. Wow. Aku guntinge rada landhep, Pak. Atur nuwun. Niku mboten mung gunting rambut ning gunting uteng lho. Gundul. Matur nuwun. Soalnya dewe-dewe rezeki dewe-dewe. Rezeki dhewe-dhewe. Ndalu Pak Cing. Adikku ki udah ayo kota ganti bojo kota ganti Dek. bojo. Nek masalah kuwi rasa diomongke nang kene Pak Cing. Lho ngene, aku ngomongke kota ganti bojo. Mergo ana darah dari nenek moyang. Lah kan kamu ki ya nang aku lho Pak Cing iki. Rasa cerewet kowe. Lho. Lah kok kan sampeyan lha kuwi Orang ketemu lho. aib di sini. Lah nyuwun sasampune boten ganti bojo lah kono boten ganti bojo ping pira? Sing aku gak status apa wingi? Hah? Sing aku gak status apa? Lah Aku kan iki karo ngene. seneng. Iki sedulur iki terpadu iki jenenge. Kok sing apa sing dibarake kono kok ning ora diomong-omong. Wis rasa kota ganti ya Pak Cing. Tak omongke lho. Bojo ki cukup Siji. Ayo. Terus. Siji A, siji B, siji C ngono. Siji A, siji B, siji C. yo nek siji iki sing asli. Heeh. Liyane. Liyane kawi. Ono kabeh bareng ono sing peyok, ana sing ketun. Aku BS-an bareng. Bebesan. Ora buka pati sik ngono ki Pak, sik pantes awak dhewe sak kene ketune wis apik. Sing elek rasa ditiru. Sing elek rasa ditiru. Ngene apa? Lah ya pangan maben kuwi mah kok. Lho, kuwi kersane sing kuwasa. Lah kok iso? Wong kuwi sadurunga nglakoni. Oh, ngono. Dadi pamane kuwi dibojo meneh. Kuwi kersane Gusti Allah. Li, kuwi dibojo meneh. Kuwi sing kuwasa sing ngendika. Kok sing kuasa pasangan tau biar dia pas dia bojone dibisiki karo sing kuasa ngono kuwi. Wisnu kowe dia bojo aneh ngono. Sing kuasa. Sing kuwasa iku aku tresno. Oh. Jadi apa wae iki mesti aku ngono. Sinoros tadi. Iki ono kakang kok oleh maraya gini iku rasane. Tur ngene, dadi kowe itu aja kok. Lah piye? Nek rombongan itu ditebilen aja kok amu. Wong lanang pinter kos. Boleh sandampang dilangi juga jembale sirah gusides ke sirah. Kok tekan omah ning ngayani ning kene karo pikuran aja nesu. Sing lakoni aku kok sampean. Aku iki suruh kabar. Sing golek-golek jaman kuwi aku kok sing laris. Aku ngerti. Paling enak dadi aku single wis. Bener sak Deka iki single iki sing kene mumet kabeh lah. Kopir kabeh. Enak single merdeka yo. iso. Ora kan, Elisa. Aku tak ngono apa kuwi aku dibojo.
Hah? Ora pengen dibojo. Gak rasa. Dibojoke enak lho. Oh, enaknya apa ngomong kuwi to? Apa kuwi? Apa kuwi? Ya maksudnya cuma cintai, enaknya ngomong cintai gitu. Kok yo cintai ngono iki tai ora enak kok maksan. Gon cinta tok ngono, tapi gon lakon iki contoh loro iki. Benak lancar ora ngono lho. Mate Ngene malah merdeka. nyala ngono ae. Ini nek kuwi dadi perang kasep engko rugi lho. Rugine apa? Lho tau rasa kowe. Kuman lho to. Apa? Apa? Yo sing jeneng wong urip iki di apa jenenge diharuskan bersuami. Berpasang-pasangan. Diharuskan. Diharuskan. Sing mengharuskan sapa? Sing kuwasa. Oh, Ora kok ngerti? wis tau dibisiki karo Aku ngerti. aku lho sing kuwasa ditresnani lho. Dadi nek apa aku dinegarek karo semua. Cedak. Ayo. Cedak saking cedak. Ayo. Wes aku wis kene iki wae trimo, sing kuwasa lho ngenai, sing jenenge bojo golek gampang. Iya, bener. Nek jodoh angel. Bener. Ngono lho. Maksudnya kudu pinter golekmu golek Golek jodoh. Nek bojo arep 5, 10, swidak 12 kene. Bener. Tapi nek jodoh iki siji sak lawase. rungokno. Sing dikarepe kuwi. Nggih menika wis tak pengen nyanyi, Mbak. Wah, Ayo. jangan itu sing marai. Oh, memuri ora. Wes pacaranku. Ora padu. Nggih menika sowan mriki. J wonten karangannya. Nek kamu udah bola-bali. Iya, saya sudah bola-bali di sini. Ya mergo Mbah Tris. Patris. Mugi-mugi Mbah Tris pinaringan sedo ingkang husnul khotimah. Swanti Dipun ambil. kandhaken sedaya lapahipun kami jembar kuburipun padang gambar. Aku sakit cedake ya, Mbak. Iki engko aku sing gawani ndok bebek sapa? Kowe arep makan terus apa, Mbak? Mbak. Nyusul mau piye kono? Terus sama-sama nang disi. Mancane kok. Lah aku cetha gawane Bu Endaryani Iya. saka London. Lek lunasnya nganggo pound sterling. Weh. Oh, wis lunas to. Wis lunas 2 sasi kebungkur. Tapi aku sekali terima kasih. Lah aku udah tak tekan ro Mbah Tris. Takono. Ya ini ana pangundutan ini mau sesi deman Sesi deman, oke. Diwujudkan ya. Bu, siapa Bu? Bu Nila. Nila pribadi. Oh iya. Bu Nila pribadi. Nila pribadi. Di anu ya. Iya. Si apa sih namanya Bawoni. Ayo, Mbak. Jenengan iki seniorku lho. Carane ngomong Senior saya. Iya, mergo senior mergo tua aku yang meletak sik aku sah. Ini nggak masalah itu kok. Ya tua. Ora aku mayu. Lu anakku lho wis tak ngono kerane kok. Di. Lah ini anaknya tau, tak Anak pacaran. garepku ya. Pacarku to. Bapaknya siji. Wiwitane Andrek sampeke Pria bagus Kan olah budaya Bisa Loro-loro. Iki di susul Sinten? fan dulu. Siapa? Baik Alik. Kayak ora fan. Kita itu enggak fan ya. Bajingan jadi. Biar dengan aku ngasih ompong ya lo. Len nganggur dadi aku ngasih ompong. Nah kita yang pong mau ngeletak tutup botol. Sowan menyang kutha gedhe Bantara tresna yung
kang saking wukir Terus, Mbak Elisa. Entek man. Suara kurang remono. Hah? Isi terus. Bisa terus. Ning wasis Dan gue li. kang nungkrung marang pendoro Si kemayu. tiang Rong-rong para bendara. iya Balik nih. Rong-rong. kang nungkrung marang pendoro Tengok kono, Nganggo ah. Ngono. tiang tiang suwes yo pijen Pijet nanti. pijer Oh. kuping mincangake awes Terus rojo meno. terus asno Ya, terus ya. luwih bensin ate tetep tinggal kepisahan Terus. Wait, let's say,
Yuk sesek. Mengingat waktu. Kau mau onten ingkang badhe fragmen. Tak jarang. Ya, fragmennya kudu saiki. Iya. Paman Mandoko. Oke. Mandan Simo. Monggo, Pak. Blendro. Blendro.